teko nang kene sih. Oh. Kabarnya nek awake dhewe budal nang Kenayang, kono kae. Nang omah Brownies tuku oleh-oleh nggih ngendangi mantane opa. Apa nggih macan? Macan piye ta kok iki mantan? Macan piye ta kok iki? Tak kira macan kok dipangane Brownies. Kok macan kok kupingmu mantan. Oh. Mantanmu umur piro kira-kira? Mantanmu umur piro kira-kira? Kacak 7 tahun. Astagfirullahaladzim. Berarti ya lanjut usia wisan wong awakmu 54. Berarti umurnya ya wis tidak lebih. Ya bener digolekno omah-omah. Iya, iya. Nang kono omah Brownies iki maceme akeh. Iya. Maceme akeh kok tak golekne tak pilihne sing enak-enak, enek 5 macam. Enek apa ku jenenge? Enek Brownies pokoke mantep-mantep, cocok kanggo wong sing lanjut usia. Lah mantanmu umure wis tidak lebih berarti. Iya, empuk. Lah iya. Tak pilih nih ya. Mamsek. Oh, sik,